Para sederek kang kinasih ing asmanipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pinanggih malih ing wekdal menika kita badhe nyinaoni piwucal Sekolah Sabat. Wekdal menika kita nyinaoni piwucal ingkang kaping 6 ingkang ngagem judul Memahami Pengorbanan. Kula badhe waosaken ayat pengetan kita lan mangke kita langsung ndedonga. Ayatipun dipun serat ing buku Wahyu pasalipun gangsal ayatipun 9 mekaten firmanipun Gusti. Sarta padha ngidungake kidung anyar tembunge paduka sembodo nampeni gulungan kitab menika sarta ngleteki segelipun amargi paduka sampun kapragat lan sarana rah paduka. Paduka sampun nebus tiang-tiang saking saben golongan saha basa tuwin bangsa miwah saben golongan saha basa tuwin bangsa miwah umat kagem Gusti Allah. Monggo kita sami ndedonga. Duh Gusti, kawula ngundang kuasanipun Paduka, kuasanipun Roh Kudus supados ngancani rikala nyinaoni piwucal Sekolah Sabat menika. Saengga piwucal menika saged migunani kagem ningkataken mutu kerohanian kawula piyambak-piyambak. Sedaya menika kawula aturaken ngagem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Para sederek, kita badhe nyinaoni piwucal menika kita saged waos ing piwucal Sekolah Sabat menika ngengingi pengorbanan. Nggih. Nika dipun sebataken enten pengorbanan ingkang sia-sia. Nggih menika napa pengorbanan ingkang sia-sia menika? Lan pripun kinten-kinten pengorbanan ingkang dipun lakokaken kalih Gusti Allah supados kita menika pikantuk kawilujengan. Niku caranipun pripun? Sami napa mboten kalih ingkang dipun lakoni kalih tiang-tiang sanes artinipun pengorbanan menika. Para sedherek sedaya, menawi nyinaoni pengorbanan ingkang sia-sia menika nggih menika pengorbanan ingkang dipun gambaraken dening pengalamanipun Kain lan Qabil. Nggih napa Habil menika. Ya kita sampun biasa bilih sedekahipun Kain menika benten kali sedekahipun Habil. Menawi sedekahipun Kain menika sedekah ingkang sumberipun saking pemikiranipun piyambak. Pancen Kain menika nggih menehi sedekah ingkang paling sae. Nanging sedekahipun menika nggih menika sedekah saking hasil-hasil pertanian, hasil-hasil karyanipun. Nanging beda kalih sedekahipun ingkang dipun lakokaken kalih Habil. Menawi Habil menika maringi sedekah miturut saking perintahipun Gusti Allah. Napa sedekahipun menika? Nggih menika sedekah saking kewan utawi sedekah ingkang ngetokaken getih.
Niki ingkang dipun keparengaken kalih Gusti Allah. Menawi kita waos buku piwucal sekolah sahabat menika, nggih menika sedekah sinten ingkang dipun diterima kalih Gusti Allah, nggih menika sedekahipun Habil. Boten sedekahipun Kain. Bahkan sedekahipun Kain menika menawi kita waos piwucal sekolah sahabat lan kita waos cerita ing Alkitab menika, sedekahipun Kain menika dipun tolak utawi boten dipun tampi kalih Gusti Allah. Soalipun menapa? Soalipun niku gadahi pangertosan bilih sedekahipun Habil menika nggih menika keselamatan ingkang ngandelaken perbuatan. Soalipun boten miturut kalih pitedahipun Gusti Allah. Lan menawi sedekahipun Habil menika nggih menika nggambaraken bilih keselamatan menika saking karunianipun utawi saking wewehanipun Gusti Allah. Nggih, boten ngandhalaken kekiyatanipun piyambak, nanging ngandhalaken karunia utawi pitedah utawi sih rahmatipun saking Gusti Allah piyambak. Dados menapa ingkang sia-sia menika nggih menika sia-sia ingkang dipun istilahipun boten migunani nggih sia-sia menika. Sedekah nanging nek ngandhalaken piyambak, ngandhalaken kekuatanipun piyambak menika nggih menika korban ingkang boten ingkang sia-sia, ingkang boten wonten gunanipun. Para sedherek ing pundi kemawon menawi kita badhe lajengaken piwucal menika, menawi kita ringkesaken nggih, kula badhe ringkesaken mawon boten nyinaoni saking dinten per dinten nggih. Nanging saged kita ringkesaken menika menawi korban menika, ya nggih korban menika sejatosipun korban ingkang dipun lakokaken kalih para penyembah-penyembah dewa, penyembah-penyembah berhala menika caranipun menika nggih menika saking ngandhap ten dhuwur arahipun. Nggih, saking ngandhap ten dhuwur. Nanging menawi pengorbananipun ingkang dipun lakokaken kalih Gusti Yesus menika nggih menika kuwalik. Dalanipun menika saking inggil, saking dhuwur dumateng ngandhap. Nika caranipun pripun? Caranipun pripun? Rumiyin enten sejarah nggih menika kala wau nggih kena Kain lan Habil menika rikala tasih ten pundi nggih menika ten Taman Eden. Tapi pas sejarahipun bangsa Israel nggih menika enten bait suci. Nggih menawi bait suci ingkang sepindah menika bait suci Salomo menika nyatanipun korban menika tasih boten ketingal. Nggih tasih boten ketingal. Soalipun niku tasih dipun wujudaken kalih domba utawi kambing lan lembu. Nggih, lan lembu. Nanging ing bait suci ingkang kaping kalih, nggih, bait suci ingkang kaping kalih pengorbanan saking Gusti Allah menika nyata. Nyatanipun menapa? Nggih menika nyata ing wujude Gusti Yesus piyambak. Rikala Gusti Yesus ing donya menika. Niki ingkang dipun sebut utawi dipun sebat nggih menika anak domba Allah utawi cempe Gusti Allah. Niki wujudipun menika. Lan napa ingkang dipun lakokaken kalih
Gusti Yesus, napa ingkang dipun lakokaken kalih Gusti Allah melalui Yesus Kristus menika? Nggih menika Yesus Kristus dados kurban. Nggih, dados kurban domba Paskah. Nggih, kados dados kurban domba Paskah. Nawi kita waos piwucal sekolah sahabat kita menika, domba menika simbol lambang wujudipun Gusti Allah. Ing piwucal sekolah sahabat kita dinten Selasa disebut sebataken mekaten. Sawetara Yesus disalibake ing Paskah luwih adoh duduhake manawa dheweke iku kegenapanipun anak domba. Nggih, kegenapanipun anak domba utawi cempenipun Gusti Allah. Menika dipun serat ing buku Yohanan 18 ayatipun 19 lan 12. Niku wujudipun. Wujudipun ing Gusti Allah. Menapa kira-kira kok cocok banget niku? Nggih, kegenapanipun Paskah domba Paskah menika kok kegenapanipun nika ing Gusti Yesus menika. Salah setunggaling contoh ingkang dipun sebataken ing buku sekolah sahabat kita menika dipun serat ing buku Keluaran 12 ayatipun gangsal lan 6, rikala bangsa Israel menika dipun perintahaken kagem milih, nggih, kagem milih anak cempe, kagem milih cempe utawi anak domba Paskah, piyambakipun menika boten sembarangan. Piyambakipun menika milih sing boten enten cacatipun, boten enten celanipun. Dados sempurna nggih istilahipun. Sempurna lan niku sing diingu ngantos mengke pas dinten Paskah. Niki domba, anak domba sing ora ana cacatipun. Niki napa kegenapanipun ing kok iso kegenapanipun ing Gusti Yesus? Gusti Yesus menika dados menungso, Allah ingkang dados menungso lan rikala dados menungso piyambakipun menika boten enten celanipun. Nek dipun sebataken ing buku Ibrani, pancen piyambakipun menika nggih digodha kados kita, nggih digodha kados kita. Niki Ibrani sekawan nggih menawi mboten kelentune Ibrani sekawan ayatipun 15. Piyambakipun menika digodha nanging bedanipun kalih manungsa biasa. Nek manungsa biasa menika saged jatuh ing dosa, tapi Gusti Allah menika maksud kula Gusti Yesus menika boten saged tiba ing kesalahan ing dosa. Niki buktinipun sempurna, buktinipun boten enten celanipun. Makane cocok domba Paskah menika dipun jangkepi, dipun genapi ing dirinipun Gusti Yesus piyambak. Pancen ing jaman perjanjian lama menika dan mulai nggih melalui Nabi Yesaya lan melalui Yohanes, Gusti Allah menika sampun maringi nggih, sampun maringi pitedah, sampun maringi penglihatan ingkangipun wahyu nggih. Rikala Gusti Allah badhe maringi wahyu dumateng Nabi Yesaya nika dipun sebataken, dipun serat ing buku Yesaya pasalipun 6 ayat 1 ngantos ayat 6 lan sampai ayat 8. Dipun sebataken bilih suasana bait suci menika
suasana bait suci niku dipun penuhi, dipun lengkapi kalih enten kehadiranipun Gusti Allah. Lan akhiripun Yesaya nyadari piyambakipun menungso kang dosa. Semanten ugi Yohanes ing buku Wahyu piyambakipun nggih nyadari piyambakipun manungsa ingkang kebak ing dosa. Lan sakwise nyadari kebak ing dosa, piyambakipun menika nggih menika nyuwun dumateng Gusti Allah supados piyambakipun menika dipun resikaken. Ya, dipun resiki dosanipun lan akhiripun Yesaya menika lan Yohanes menika nyadari sampun dipun resikaken, piyambakipun taken sapa sing arep diutus. Lan akhirnya pas menawi nyadari enten Gusti Allah sampun ngresiki dosanipun, akhirnya Yesaya menika, iki aku utus aku. Niki kula utuslah Gusti. Kita menika sebatanipun Nabi Yesaya menika. Dados napa ingkang perlu? Ingkang perlu kita renungaken para bapa, ibu lan para sedherek sedaya ngenyingi memahami pengorbanan menika. Pengorbananipun Gusti Yesus menika nggih menika luar biasa. Menawi tiang nyembah dewa, pengorbananipun menika saking ngandhap nggih menika maringi buah-buahan kados ingkang dipun sedekahipun Kain menika supados Gusti Allah menika kepareng dumateng pengorbananipun. Nanging pengorbananipun keselamatan saking Gusti Allah menika nggih menika saking Gusti dipun nyatakaken dhateng Gusti Yesus kagem nyelametaken kula lan panjenengan. Niki luar biasanipun kita kedah terus ngucapaken syukur dumateng Gusti Allah bilih keselamatan menika dipun sediaaken kagem kita sedaya. Nikulah nggih menika nggih niku pengorbananipun ingkang saking Gusti Allah ingkang saged kita tampi sedaya. Mekaten ringkesan piwucal sekolah sahabat kita ing wekdal menika. Monggo kita sami ndedonga. Duh Gusti, kawula ngaturaken matur nuwun bilih paduka sampun sesarengan kalih kawula sami nyinaoni piwucal sekolah sahabat. Mugi pengorbanan ingkang sampun Gusti Allah nyatakaken kagem kawula sedaya melalui Yesus Kristus menika saged kawula tampi sami lan kawula saged dados tiang-tiang ingkang saged marisi kratoning swarga ingkang paduka sediaaken. Sedaya menika kawula aturaken kanthi rendahing manah ngagem asmanipun Yesus Kristus. Amin. Sugeng pinanggih malih ing wekdal salajengipun. Amin.